Kartonyono medhot janji. Apa? Kartolo. Kartonyono. Oh, Kartonyono sing bener sing ndi to sakarepmu. Wis Kartonyono. AMJ Audio HR Production Papat Musika bersama Sinta malam hari ini menemani panjenengan semua. Kok kapan terbang sampai belas ra ono perhatian. Ditinggal pacari jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetan mah pasukan jadinya loro adi iki tomberno karo tanggo latihan sone wis oleh gantimu wis ra kacau aku mergo wis tau wis tau melaku. Ayo sini.